A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Baitul Iman Surya Regency ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji hadis kitab Riyadhus Shalihin, nerusaken babut taubah, bab taubat, hadis yang ke pinten niki, hadis yang panjang, hadis yang ke-9 dari bab taubat, atau hadis yang ke-21 dari awal. Melanjutkan kisah dari sahabat Ka'ab bin Malik yang boleh dikatakan salah mengambil keputusan pada saat umat Islam berangkat mengikuti Rasulullah dalam perang Tabuk tahun 9 Hijriyah. Entah kenapa dia yang biasanya ikut dalam setiap pertempuran bersama Rasul menghadapi orang-orang kafir, untuk kali ini dia salah langkah, salah pilih, lebih mendahulukan panen kebun kurmanya dengan harapan dia merasa akan bisa mengejar, tapi ternyata takdir Allah berbicara lain. Sakmangke fahamamtu an artakhila faudrikahum fayalaitani fa'altu summa lam yuqaddar dzalika li fatafiqtu niki. Ternyata takdir bicara lain. Aku ndak bisa mengejar mereka. Fatafiqtu mongko tumandang sapa ingsun idza kharajtu nalikane metu ingsun, sehingga ketika itu setiap kali aku keluar finnasi ing dalam tengah-tengah menungso masyarakat Madinah, setiap kali aku keluar ba'da khuruji Rasulillah ing dalam sakwise miyos keluarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku ketika Rasulullah sudah berangkat, setiap aku keluar rumah di Madinah, yahzununi anni la arali uswatan, iku yahzununi nyusahake ing ingsun apa anni sak temene ingsun iku la ara ora ningali ingsun limarang awak ingsun ora ningali uswatan ing teladan. Setiap kali aku keluar, aku selalu mendapati diriku ini memang ndak ada baik-baiknya, ndak ada kebaikan, ndak ada teladan yang bisa diambil dari diriku. Kenapa aku kok enggak ikut bersama Rasulullah? Illa rajulan maghmusan alaihi fin nifaq, illa rajulan angin ingsun iku koyok wong lanang maghmusan kang dituduh, yang disorot alaihi ing atase rajul fin nifaqi ing dalem duweni sifat munafik. Seolah-olah aku keluar di hadapan manusia itu seluruh mata memandang diriku iki Ka'ab bin Malik iki paling termasuk wong munafik kok gak melok budal perang Tabuk.
Lapo wong nduk omah yo gak loro, gak ana udzur, kok gak budal. Au rajulan utawa termasuk wong mimman utawa termasuk wong lanang mimman kang saking wong golongan adzara kang paring udzur sapa Allahu taala Allah taala minad du'afa bayane saking pira-pira wong dhaif wong lemah atau masyarakat itu mungkin memandang aku ini termasuk orang yang lemah. Walam yadhkuruni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta balagha Tabuk. Walam yadhkuruni lan ora nutur ing ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia mendapatkan informasi nanti setelah selesainya perang itu bahwa ternyata Rasulullah dalam sepanjang perjalanan niku gak nyebut-nyebut ingsun. Walam yadhkurni lan ora nyebut-nyebut ing ingsun sapa Rasulullah hatta balagha hingga tumeka sapa Rasul Tabuka ing wilayah Tabuk. Di sepanjang perjalanan niku istirahat bolak-balik niku Kanjeng Nabi ndak menyinggung endi Ka'ab bin Malik kok gak ketok mboten. Baru sampai Tabuk niku Kanjeng Nabi nanti diceritakan takon. Nanti mangke Kanjeng Nabi takon, "Ma fa'ala Ka'ab bin Malik?" Nang diae Ka'ab bin Malik iki kok gak ketok. Niku baru ketika sampai di Tabuk. Selama perjalanan Kanjeng Nabi gak nyebut-nyebut aku. Niku dia mendapatkan informasi dari teman-temannya setelah pulang dari perang Tabuk nanti. Jadi niki ceritane campur antara perasaan sebelum Kanjeng Nabi datang dengan cerita yang dia dapat setelah Kanjeng Nabi datang. Dheweke mesti kan takon-takon, ya apa Kanjeng Nabi selama perjalanan wingi-wingi iku nyebut-nyebut aku apa enggak? Karena Ka'ab bin Malik niki termasuk orang dekat kali Kanjeng Nabi niku. Dia yang kemarin diceritakan niku sering menyampaikan syair-syair pujian kepada Kanjeng Nabi bahkan terkait dengan peperangan. Niku mesti Ka'ab bin Malik. Lah kok gak melok. Faqala nuli cerita sapa Ka'ab bin Malik wa huwa hali'u nggih. Faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi mawon. Wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi setelah sampai di Tabuk. Tabuk niku seperti yang diceritakan kemarin. Menjelang masuk ke negeri Syam. Nek cara sak mangke pucuke Arab Saudi. Mau masuk ke Yordania. Niku Tabuk. Wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi iku jalisun lenggah fil qaumi ing dalam tengah-tengah sahabat bitabuka ing dalam wilayah Tabuk. Kanjeng Nabi kemudian menyampaikan ma fa'ala Ka'ab bin Malik. Ma utawi apa iku fa'ala agawe sapa Ka'ab bin Malik Ka'ab bin Malik. Apa yang dikerjakan Ka'ab bin Malik kok enggak ikut perang ini? Kok gak ketok lapo ae Ka'ab bin Malik iki? Faqala, Kanjeng Nabi bertanya di hadapan orang-orang yang ada di sana, dadak enten sing nyeletuk. Nah niki mboten apike nyeletuk utawa napa istilahnya. Komen nggih. Nek bahasa biyen celometan. Lah niku celometan niku sing pas. Faqala nuli celometan sapa rajulun seseorang min Bani Salimata saking Bani Salimah dari kabilah Bani Salimah dieling-eling kali Ka'ab bin Malik niku ucapane wong niki niku sakjane disebutno namae tapi kali Ka'ab bin Malik gak disebutno wis teko Bani Salimah wonten nggih namanya itu Abdullah bin Unes. Ya Rasulullah, nek kula nyebutno kan padha gak kenali. Padha gak tahu ketemune. Nggih.
Ya Rasulullah, do utusane Allah, habasahu burdahu wan nadaru fi itfaihi. Habasahu nahan ing Ka'ab bin Malik apa burdahu selimute Ka'ab bin Malik, wan nadaru lan ningali fi itfaihi ing dalem pocok lorone selimut. Maksude kabotan kemul Kanjeng Nabi, kak budal kabotan kemul jara mriki ngoten nggih. Niki kata-kata yang celometan sing tidak baik karena merendahkan sosok Ka'ab bin Malik yang merupakan sahabat dekate Kanjeng Nabi juga. Akhirnya enten sing bantah kalimat niku. Wah, iki ngerendahno Ka'ab bin Malik iki. Gak ero ceritane asline. Faqala nuli ngendika lahu marang niki wau rajulun min Bani Salimah niki alias Abdullah bin Unes sing nyeletuk niku wau. Sapa Mu'adz bin Jabal, sahabat Mu'adz bin Jabal. Lah niki tokoh sahabat juga. Nggih, Mu'adz bin Jabal niki. Sahabat yang alim mujtahid, sahabat niki Mu'adz. Sering diutus Kanjeng Nabi untuk memberi pengajaran-pengajaran. Terutama zaman Kanjeng Nabi nate ditugasno nduk Yaman bersama sahabat Abu Musa al-Asy'ari untuk mendidik masyarakat Yaman yang baru masuk Islam. Sing enten ceritane pundake ditepuk Kanjeng Nabi niku lho, ditakoni, "Engko nek wong Yaman adek takon sampean jawabane golek teko ndi Mu'adz?" "Kula madosi ten Quran Kanjeng Nabi." "Nek nduk Quran gak ono." "Kula madosi ten dawuh-dawuhe panjenengan." "Nek nang dawuh-dawuhku gak ono." "Kula ijtihad piyambak. Kula mencari." Lah niku dasare ijtihad niku nggih teko Mu'adz bin Jabal niku. Nggih. Kemudian dalam mazhab Syafi'i ijtihad itu dirupakan dengan qiyas dan ijma' niku. Nah niku ijtihad niku nggih qiyas dan ijma' niku. Oleh para ahlinya tentunya nggih. Ojo nek gak ahli terus melok-melok ijtihad. Nek mboten ahli koyok kita ngenten iki mencari jawaban dari keterangan para ulama yang sudah mendahului kita. Karena setiap pembahasan itu, setiap persoalan itu sejak dahulu sudah dibicarakan. Kecuali yang sifatnya itu hal-hal baru. Kados uang dalam bentuk napa digital ngonten niku rumiyin kan mboten enten. Nggih, uang digital. Kaya kripto utawa napa ngonten-ngonten niku. OVO niku kan uang digital, mboten gak ketok duwike. Mu'adz bin Jabal niki yang ketika zaman sahabat Abu Bakar dan Umar termasuk menjadi gubernur Basrah. Nggih. Sampai sedo niki Mu'adz bin Jabal niku wafat karena kena wabah koyok mriki corona wingi ngonten niku, termasuk meninggal saat menjabat sebagai gubernur niki Mu'adz bin Jabal niki. Kena penyakit taun nek cara nduk rumiyin istilahnya taun saat menjadi gubernur. Faqala lahu Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu, "Bi'sama kulta." Bi'sama, bi'sa iku elek. Iku elek-eleke barang kulta kang ngucap sapa sira utawi ma. Apa yang kamu ucapkan itu sungguh buruk. Eleke lambemu jara mriki. Wallahi demi Allah ya Rasulullah, do utusane Allah niki mbelani Ka'ab bin Malik.
Ma'alimna orang ngerti sapa kita alaihi ing atase Ka'ab bin Malik illa khairan kejaba ing bagus. Sak ngerti kula Ka'ab bin Malik niku sae Kanjeng Nabi. Nggih. Fasakata nuli mendel diam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fabaina huwa ala dzalik fabaina huwa mongko ing dalem nalikane utawi Kanjeng Nabi iku ala dzalika ing atase mengkono meneng ketika saat dalam kondisi diam setelah ada perdebatan antara sahabat satu dengan Mu'ad bin Jabal tadi niku ro'a dumadaan ningali sapa Kanjeng Nabi rojulan ing seseorang mubyidon kang gawe baju putih yazulu kang ilang bihi sebab rojul mubyidon niku apa as-sarabu fatamorgana niki lho nek biyen yai maknani ndok amun-amun bayangan panas yang kena di atas pasir utawa nek ten mriki aspal sehingga seolah-olah seperti ada air niku lho. Niku lak fata morgana nggih. Sarop niku koyok ngonten niku. Aspal itu ketika musim panas, saking panasnya matahari terkena permukaan aspal niku dari kejauhan niku seperti ada air bergerak ngenten. Udara panas di atas aspal niku. Lah sama di atas pasir-pasir itu juga sering terjadi begitu. Itu yang dulu sempat mengecoh sinten niki ibuke Nabi Ismail niku Siti Hajar itu sampai berlari-lari dari sofa Marwah melihat seolah ada air lagi lari ke sofa lagi lihat seperti ada air lagi lari sampai 7 kali niku nggih karena saking panasnya cuaca ketika itu sampai dari kejauhan niku seolah-olah koyok ada air yang mengalir di atas panasnya pasir tersinari matahari niku jenenge as-sarab gawe sin kecil nek sin besar minuman pakai sin kecil fata morgana ketok wong klambi putih niku wau yang berjalan pas kencenge bayangan fata morgana yang ada di atas pasir niku hilang oleh ketutupan wong niki. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kun Aba Khaisamah. Muga-muga iki Aba Khaisamah iki. Nggih, kun ana asira iku Aba Khaisamah ta Aba Khaisamah. Kamukah Aba Khaisamah? Cara diartikan ngoten, anta Abu Khaisamah. Niku redaksi lainnya kun Aba Khaisamah. Kamukah Aba Khaisamah faidan dumadaan huwa utawi rojul mubyidon yang pakai baju putih tadi itu iku Abu Khaisamata bener ternyata Abu Khaisamah Al-Ansori namanya Abu Khaisamah Al-Ansori wa huwa utawi Abu Khaisamah Al-Ansori iku alladzi wong nama aslinya juga Abdullah bapake Khaisamah dadi bapake Khaisamah dheweke jenenge Abdullah anake dijenengno Khaisamah juga Khaisamah bin Abdullah bin Khaisamah lah dia ini Abdullah niki duwe anak Khaisamah duwe bapak Khaisamah jadi anake dijenengno koyok jenenge bapake kados Mbah Yai Mustafa Bisri niku lho. Ayahnya Bisri, beliau Mustafa. Punya anak laki-laki satu-satunya niku jenenge nggih Bisrinya. Jadi Bisri Mustafa malih ndukurin bulet. Nek ten ngelem enten Mufti Baidawi lah niku. Baidawi Mufti. Nah niku menisor kudune Mufti maneh. Koyok ngonten niku lah. Kagum dengan ayahnya sehingga anaknya itu dikasih nama seperti nama ayahnya. Wis ka ado-ado ngekeki jeneng wong Arab niku ngoten.
Ternyata dia Abu Khaisamah, dan dia inilah tasoddaqo kang sodakoh sopo Abu Khaisamah bisa itamri kelawan sak sok. Satu sok niku nggih sak zakat fitrah niku. Satu sok kurma. Satu sok kurma itu kalau dulu zakat fitrah itu kalau dulu 2,5 kilo niku wis cukup. Iya, cilikane kita niki kan zakat fitrah niku beras 2,5 kilo. Nggih. Depak niku MUI niku 2,5 kilo dari dulu itu. Tapi kemudian terakhir-terakhir niki ada pendapat-pendapat yang lain yang lebih dari 2,5 kilo. Sebab satu sok itu 4 mud. Satu mud itu 6 on. Nggih. Kalau satu mud 6 on berarti satu sok 4 mud itu 6 kali 4 2,4. 2 kilo 4 on diganepno niku 2,5 kilo. Tapi memang ada kados ten ngene kamus Fathil Qadir niku 2,7 sekian. Akhirnya digenepno kan sak mangke niku 3 kilo. 2,8 digenepno 3 kilo. Orang sekarang zakat fitrah paling sedikit rata-rata niku 3 kilo. Pun hampir mboten enten sing 2,5 niku. Tapi aslinya pun cukup. Cuma nek dilebihkan nggih tambah bagus. Jadi itu batas minimal 2,5, aslinya 2,4 pun cukup. Atau ikut yang 3 kilo utawa sekarang kemasan 5 kilo niku wis tuku niku ae 5 kilo langsung gadek bungkusi. Gadek nimbang. Boleh jenengan mau zakat fitrah yang satu sak 25 kilo nggih mboten dilarang. Jadi batas 3 kilo atau yang ikut 2,5 kilo itu batas minimal. Dia inilah orang yang bersedekah satu sok kurma khina lamazahul munafikun. Khina lamazahu nalikane nuduh. Nalikane nuduh ing Abu Khaisamah sapa al munafikuna pira-pira wong munafik. Ketika dia dituduh oleh orang-orang munafik, sing nuduh iki malah dikei kurma satu sok. Wong biyen niku ngonten nggih. Wong biyen itu kalau ada yang membenci dirinya, maka yang membenci itu malah dikasih hadiah. Nggih. Nek ana wong gak seneng dheweke, sing gak seneng niku dikasih hadiah. Dikirimi hadiah. Nah niku ngonten. Mungkin memang saya kurang baik dengan orang sehingga orang itu sampai menuduh saya, sampai orang itu tidak suka dengan saya. Nah, saya tebus kesalahan saya itu. Kenapa ada orang sampai membenci saya kasih dia hadiah. Oh, ngonten. Boten dibalas dengan kebencian lagi, dibalas dengan permusuhan, malah semakin besar. Niku Abu Khaisamah ilmune ngonten. Kala ngendika sapa Ka'ab bin Malik, dilanjutkan lagi cerita dari Ka'ab bin Malik yang punya riwayat ini. Falamma balaghani mongko semangsane wis tumeka ing ingsun ketika telah sampai kabar kepadaku apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam iku qad tawajjaha temen tawajjuh madhep sapa Kanjeng Nabi qafilan hale kafilah niku lho. Qafilan hale budal berangkat minta rombongan berangkat dalam kelompok besar. Maksudnya kembali minta buka saking Tabuk. Ketika Kanjeng Nabi niku tersiar kabar, Kanjeng Nabi tidak melanjutkan perjalanan. Beliau kembali hadoroni. Kan kadang di perjalanan itu kan banyak orang yang
perjalanan dagang dari Mekah ke Syam atau dari Madinah ke Syam, Tabuk niku masih diantaranya, belum sampai Syam. Lah niku bisa jadi dia dapat info dari pedagang-pedagang yang lewat niku. Nyalip Kanjeng Nabi terus sampai ke Madinah lebih dahulu. Kanjeng Nabi wis balik. Kanjeng Nabi wis balik. Berita itu sampai kepada Ka'ab bin Malik. Totok endi? Sik mburi ku ado sian. Nggih. Hadaroni basi hadaroni mongko teko ing ingsun, hadir ing ingsun apa basi susah kang nemen ingsun. Aku susah nemen, deg-deg dheweke niku. Hatinya deg-deg, susah, sedih. Opo iki rek Kanjeng Nabi jange balik nang Madinah iki, ya Allah, ya Allah. Fatafiktu mongko tumandang sapa ingsun iku atadzakkaru, bakal nyebut, bakal nutur, bakal cerita sapa ingsun al-kadziba ing goroh. Hampir saja aku itu sudah mau merencanakan kata-kata yang dusta, golek-golek alasan palsu sekiranya Kanjeng Nabi ku gak murka kepadaku. Niku maksudnya fatafiktu atadzakkarul kadziba. Aku sudah merencanakan mau berdusta iki. Wa aqulu lan ngucap sapa ingsun Ka'ab bin Malik niku bima akhruju min sakhatihi ghadan. Aku bakal ngucap bima kelawan barang, alasan-alasan kata-kata akhruju kang metu sapa ingsun min sakhatihi saking benduwe Kanjeng Nabi, dari murkanya Nabi, ghadan ing dalem sesuk nek Kanjeng Nabi wis rawuh. Ketika Kanjeng Nabi datang, aku akan mengucapkan sesuatu yang aku bisa selamat, bisa keluar dari murka Nabi. Sekiranya aku gak diseneni Kanjeng Nabi lah, ya opo yo. Wa astainulan bakal njaluk tolong sapa ingsun. Niki wis sudah punya perencanaan ngonten. Aku tak njaluk tolong kanca tadulur kerabat ala dzalika ing atase mengkono-mengkono dusta dan alasan supaya gak dimurkai Nabi niku bikulli dzira'yin min ahli, bikulli dzira'yin kelawan saben-saben wong kang duweni pendapat bagus, orang yang pandai bicara, orang yang pandai menyampaikan pendapat, min ahli saking keluarga ingsun. Sudah ada bayangan iki engko tak jaluki tolong, engko sampean ngomong ngene yo, sampean ngomong ngene yo, aku belon yo. Cek gak diseneni Kanjeng Nabi aku, Kanjeng Nabi cek gak murka nang aku. Wedi aku, wedi aku. Dia sudah punya rencana begitu. Tapi ketika berita itu semakin dekat, Kanjeng Nabi sudah hampir masuk kota Madinah. Falamma qila monggo semangsane didhawuhake, dingendikaake apa inna Rasulullah, sak temene Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qad adalla, temen dadi sapa Kanjeng Nabi iku qadiman teko. Kalau Kanjeng Nabi rombongane wis ketok teko adohan niku lho. Nggih, debu-debunya sudah kelihatan itu loh. Beterbangan dari kejauhan niku Kanjeng Nabi kok rombongan karo pasukan Islam niku pulang dari perang Tabuk niku. Ketika kelihatan seperti itu, zaha anniyal batilu, zaha mongko ilang, nggih, aizala wa dhahaba, zaha mongko ilang anni saking ingsun Ka'ab bin Malik niku apa al batilu, kebatilan. Akhirnya rencana-rencana niku moro-moro ilang. Wis gak sida wis. Aku tak ngaku ae aku wis babah, pancen salah aku, keliru pancene aku iki. Mboten sida, Pak. Rencana yang tadinya hendak dia susun niku sudah minta tolong kepada si fulan kerabatnya agar membantu dia dalam menyampaikan argumentasi alasan agar lepas dari murka Nabi niku. Dheweke gak sanggup ngoten lho. Ya apa mbayangno aku iku gak tahu gak enak, gak tahu gak apik karo Kanjeng Nabi iki kok ya apa iki kok. Niku orang kan kadang untuk menjaga hubungan supaya tetap baik niku kan kadang harus menutup-nutupi sesuatu.
Tapi dheweke lah aku bijuki Kanjeng Nabi iku lho, Kanjeng Nabi oleh wahyu teko Allah. Lah tambah dobel-dobel engko nek Kanjeng Nabi ditutukno wahyune Allah yang sebenarnya bagaimana, ternyata aku dusta. Wah, wis gak. Akhirnya dibatalkan. Zaha anniyal batilu hatta araftu. Enggo yakin sapa ingsun anni sak temene ingsun iku lam anju, ora bisa selamat sapa ingsun minhu saking Kanjeng Nabi bisain kelawan alasan suwiji-wiji napa mawon abadan ing dalam selawase. Wis gak iso, wong Kanjeng Nabi iku utusane Allah. Oleh informasi teko Allah. Lah nek engko diceritakno wahyu turun tentang diriku yang berdusta, waduh tambah susah wis gak. Fa ajma'tu mongko nekat tekad sapa ingsun, nejo sapa ingsun ay azamtu nggih. Fa ajma'tu mongko nekat sapa ingsun, aku bertekad sidqahu ing jujur ing Kanjeng Nabi, wis aku jujur ae. Wa asbaha lan dadi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qadiman rawuh, sampai kemudian Rasulullah betul-betul datang. Wakana lan ono sapa Kanjeng Nabi Rasul ono iku idza qadima, nalikane rawuh Kanjeng Nabi itu setiap kali datang min safarin saking perjalanan jauh, badaa nek mriki kan safari Ramadan. Nah niku berarti perjalanan keliling di bulan Ramadan. Pejabat-pejabat niku nek keliling nduk masjid, pindah masjid, istilah mereka itu safari Ramadan. Nggih, safar niku bahasa Arab. Idza qadima nalikane rawuh sapa Kanjeng Nabi min safarin saking perjalanan jauh, bada'a mongko ngawiti sapa Kanjeng Nabi bil masjidi ing dalam masjid. Dan iki saged ditiru. Kanjeng Nabi itu setiap kali datang dari perjalanan luar masuk ke Madinah, termasuk dari Madinah kalau keluar menuju satu tempat, niku tempat yang pertama dituju adalah bil masjidi, yang pertama kali disinggahi niku masjid. Mulane Gusti Allah wis ngerti. Oleh contone niku subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Jadi perjalanan niku toko masjid nuju nang masjid. Kanjeng Nabi nggih ngoten niku. Jadi kalau mau berangkat itu ke masjid dulu sholat safar 2 rakaat. Biasanya sing nglakoni ngenten iki tiyang umroh, tiyang haji nggih. Padahal ndak hanya umroh haji saja. Biasanya wong umroh niku dikengken kali pembimbingnya niku nanti sebelum berangkat sholat sunnah 2 rakaat. Namanya sholat sunnah safar. Gini ku Kanjeng Nabi ngonten niku. Tapi sebenarnya tidak cuma umroh atau haji saja. Panjenengan mau ke Jakarta, panjenengan mau ke Semarang, panjenengan mau kemana saja niku sholat dulu di masjid 2 rakaat lalu berangkat. Karena masjid niki tempat orang ibadah, tempat orang berdoa, Pak. Jenengan nek mengawali perjalanan dari masjid itu jenengan seperti membawa doanya orang-orang yang biasa ibadah dan berdoa di dalam masjid niki. Oleh dungane wong sing biasa ndonga ibadah salat di dalam masjid itu. Iku Kanjeng Nabi seperti itu. Sehingga insya Allah perjalanannya itu menjadi perjalanan yang baik karena dimulai dari tempat baik dengan cara yang baik, sholat terlebih dahulu. Faroka'an nuli rukuk sapa Kanjeng Nabi fihi, maksudnya sholat. Mboten rukuk tok mboten. Warka'u ma'ar raki'in niku sholat. Nuli rukuk sapa Kanjeng Nabi maksudnya sholat fihi ing dalam masjid rakaat ini kelawan 2 rakaat. Beliau sholat datang ke Madinah niku langsung jujuk masjid. Dan kebetulan masjidnya dengan daleme Kanjeng Nabi nggih dekat. Nggih. Ndak sampai 20 meter antara mimbar dengan daleme Kanjeng Nabi yang sekarang menjadi makam niku lho. Nggih. Masjid niku pelebaran sampai memasukkan makam ke dalam masjid niku kan
zaman gubernure Umar bin Abdul Aziz. Waktu niku rajane Al-Walid bin Abdul Malik, nggih, sepupu kali Umar bin Abdul Aziz. Abdul Malik kali Abdul Aziz niku dulur, adik kakak. Cuma yang menjadi raja ketika itu Al-Walid. Gubernur Madinah ketika itu Umar bin Abdul Aziz. Sampai kemudian nanti Umar niki yang menggantikan menjadi khalifah karena anaknya masih kecil. Anak raja iki kecil, wasiate Umar bin Abdul Aziz itu yang menggantikan. Mulane Umar niku menjadi khalifah itu tidak lama, 2 tahun. 2 tahun wis diracun, Mbak. Nggih. Karena menerapkan hukum yang sangat adil. Pemimpin itu nek adil-adil nemen mboten iso mimpin suwe sebab pejabat-pejabat yang ada di sekelilingnya niku mesti gak betah. Nggih. Gak betah mesti. Terus langsung diturunkan nek cara nduk Indonesia. Tapi 2 tahunnya Umar bin Abdul Aziz itu dikenang sepanjang sejarah. Sementara khalifah-khalifah yang lain itu nggih tenggelam namanya. Tapi Umar bin Abdul Aziz dengan keadilannya itu dia dikenal. Sepanjang sejarah niku diingat sampai disebut dengan khamisu khulafair rasyidin. Padahal mencolok jauh, lompat jauh. Tapi digabungkan dengan khulafaur rasyidin yang 4 itu. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Padahal setelah Ali itu ada Sayyidina Hasan, ada Muawiyah bin Abi Sufyan, nanti ada Yazid dan seterusnya. Marwan bin Hakam sampai Walid bin Abdul Malik niku sampai terakhir Umar bin Abdul Aziz. Jauh nih. Dari khalifah Bani Umayyah saja dia khalifah yang ke-8. Umar bin Abdul Aziz nih. Tapi disambungno sebagai khamisu khulafair rasyidin. Khalifah yang menjadi panutan yang kelima. Karena keadilannya nih. Zaman dari gubernur Madinah dia kehidupannya mewah. Tapi begitu diangkat jadi khalifah, tobat ini langsung teko, Pak. Niki Allah nih. Jadi kadang wong tobat itu karena dijatuhkan kedudukannya oleh Allah. Dikai bangkrut terus tobat. Ada orang itu yang sebaliknya, kayak Umar bin Abdul Aziz nih. Begitu diangkat jadi presiden langsung tobat ini muncul. Seluruh harta kekayaannya niku dikumpulkan termasuk mas-masane bojone niki dipreteli karena ini uang negara yang kemarin dia ambil secara tidak benar di luar gaji yang sebenarnya, uang upeti, uang macam-macam ngonten niku dilompokno dimasukkan Baitul Mal, dia hidup dengan pola yang sangat sederhana. Umar bin Abdul Aziz niru buyute Umar bin Khattab dari jalur ibu. Nek toko jalur ibu dia keturunannya Umar bin Khattab. Tapi kalau dari jalur ayah keturunannya Bani Umayyah. Kanjeng Nabi niku ketika datang sholat 2 rakaat di masjid, summa jalasa linnasi nuli lungguh sapa Kanjeng Nabi linnasi krana menungso habis sholat. Nggih kaya ngenten iki mari sholat terus ngadep ngetan nek cara mriki perlu bertanya falamma fa'ala. Jadi Kanjeng Nabi mantun sholat niku menghadap kemana itu ada 3 Pak riwayatnya. Yang pertama tetap menghadap ke kiblat. Nek cara Madinah menghadap ke selatan, nek cara mriki menghadap ke barat. Tetap menghadap kiblat. Riwayat yang kedua menghadap ke serong kanan, belok napa? Menghadap ke arah kanan. Niki sing biasane kula lakoni. Oleh kiai-kiai sangat banyak niku mengikuti yang niki, tengah-tengah niki. Tidak nek ngadep ngulon niku kan membelakangi makmum niku kan mboten enak. Makmume digegeri. Walaupun Kanjeng Nabi nggih pernah melakukan seperti itu pernah.
Nggih wiritan ngadep ngulon ngoten. Yang paling sering itu menghadap ke nek cara mriki utara. Sehingga posisi makmum itu berada di sebelah kanannya. Tapi tiga-tiganya niki boleh nggih. Mboten keliru. Boleh, tiga-tiganya niki boleh karena ada riwayatnya. Nggih. Nek kula milih sing menghadap utara niku masalah milih mawon, ndak masalah. Kenapa? Karena supaya makmum itu tidak kita belakangi dan makmum itu ada di sebelah kanan kita. Di sebelah kanan ini memuliakan. Kanjeng Nabi niku senengane tayamun, selalu mengambil posisi kanan Kanjeng Nabi niku. Napa-napa niku dari kanan. Mulane daleme Kanjeng Nabi niku cara nek jenengan tingali ten Madinah niku raudhah makamnya sebelah sana, cara kiblate mriku nggih. Nek Kanjeng Nabi nggih sebelah wetan, bergerak ke barat, kiblatnya kan ngidul Madinah niku. Nah, niku keluar dari dalam niku nganan. Itu kenapa mimbar pernah disampaikan dulu. Mimbar Jumat itu kenapa di sebelah sini? Ya agar setelah khutbah itu Kanjeng Nabi itu kalau turun dari mimbar itu mimpin sholat ngimamin itu turunnya ke kanan. Loh, nek turun mriki kan ke kanan. Coba mimbarnya taruh sebelah sini, imamnya paimaman sebelah mriku. Nanti turunnya ke kiri. Nah niku maksudnya ngonten ini kenapa di sebelah sini? Karena supaya turunnya itu ke kanan. Kanjeng Nabi niku senenganan. Yang terakhir yang ketiga menghadap jamaah. Lah biasanya nek menghadap jamaah itu karena mau ada yang disampaikan koyok ngenten iki. Summa jalasa linnasi madhep marang menungso. Nggih. Wong-wong wis padha ngumpul, baik yang ikut perang Tabuk maupun yang tidak ikut niku ngumpul semua, Pak. Pengen ngerti cerita terus pengen ngerti apa yang hendak disampaikan Nabi terkait orang-orang yang tidak ikut dalam perang Tabuk. Nggih. Karena niku dianggap aib. Falamma fa'ala mongko semangsane agawe. Dadi mboten napa-napa nggih ngadep ngulon ndak apa-apa, ngadep ke utara ndak apa-apa, ngadep ke jamaah juga ndak apa-apa. Falamma fa'ala mongko semangsane agawe sapa Kanjeng Nabi dalika ing mengkono-mengkono niki habis salat 2 rakaat terus summa jalasa linnas duduk menghadap manusia. Ja'ahul mukhallafun, ja'ahu teko ing Kanjeng Nabi sapa al mukhallafuna, pira-pira wong kang ngeri mboten melok perang. Mukhallafun orang-orang yang tertinggal ndak ikut perang niki teko. Nggih. Oleh wis apal Pak, Kanjeng Nabi niku hafal dengan seluruh penduduk Madinah niki istimewa Kanjeng Nabi. Nggih. Sehingga Kanjeng Nabi itu kalau sholat jamaah setiap kali tidak bertemu, tidak melihat siapa ngoten niku. Nah niki Kanjeng Nabi menghadap kiblat apa? Menghadap jamaah niku diantarane nggih ngoten niku kaya inspeksi ngoten. Dilihat sing gak teko jamaah sapa niku. Kok berkali-kali ndak datang niku ditakokno. Si fulan niku nang ndi kok gak ketok. Nggih. Niku Kanjeng Nabi, Pak. Perhatiannya tinggi. Nggih. Dilihat makmum niku sapa sing gak teko, wah jangan-jangan loro iki, sakit, ditakoni Kanjeng Nabi. Nah, engko nek sehat dijenguk, ditakoni lapo kok gak jamaah, wonten nek Kanjeng Nabi dulu. Kalau sakit nggih didongakno. Ya tadiruna halin golek alasan sapa mukhallafun ilaihi marang Kanjeng Nabi wa yakhlifuna lan sumpah-sumpah sapa mukhallafun lahu marang Kanjeng Nabi wa kanulan ana sapa mukhallafun kula goleki titike niki iku bid'an wasamani narajulan ada 80 lebih orang yang tidak ikut perang Tabuk niki sak kota Madinah niku ana wong 80 sing sehat lho nggih mengecualikan perempuan, mengecualikan anak kecil, mengecualikan orang yang sudah tua. Sing sehat-sehat niku ana wong 80 lebih, Pak. Faqabila nuli nampa sapa Kanjeng Nabi minhum saking mereka niku wau alaniyatahum ing alasan sing didudukno nduk ngarepe wong akeh niku wau
wa baya'ahum lan janji Kanjeng Nabi ing mereka. Ya wis aja dibaleni yo. Gak apa-apa tak terima alasan sampean. Wastaghfara lan njalukno ngapura sapa Kanjeng Nabi lahum maring mereka niku wau sing gak melok perang. Wa wakkala sarairahum ilallahi taala hatta jitu niki. Wa wakkala lan pasrah sapa Kanjeng Nabi sarairahum ing rahasia mereka mboten dibongkar. Walaupun Kanjeng Nabi bisa jadi sudah diberitahu oleh Allah bahwa iki dusta, iki bohong, iki alasan palsu. Tapi oleh Rasulullah rahasianya wis tak serano nang Gusti Allah. Pokok wis nduk ngarepe wong akeh dheweke ngaku salah, duwe udzur ana alasan ngene, alasan ngono, wis rahasiae tak pasrahno ilallahi taala hatta jitu hingga teka sapa ingsun Ka'ab bin Lah. Besok giliran Ka'ab bin Malik yang datang dialog kali Kanjeng Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Apunten ingkang kathah sama-sama ditutup dengan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.